Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki duwe bahan masakane sonten iki ana kemiter, capar, tempe kalih telur lur. Lah iki tempe semene semene gedene iki mung 5.000 lho nek nggon aku. Lah iki langsung mawon tempene diiris-iris cilik-cilik mawon. Mari diiris langsung digoreng mawon. Nah, nempun kuning ngeten iki langsung tintas diirisne brambang, bawang kalih lombok. Bumbune langsung dioseng mawon. Iki mengke judule sambel tempe apa kering tempe pedes telur terserah to jenengan. Ampun lali garam penyedap rasa kalih disukani toya sekedhik langsung ditambahi niku gula Jawa. Nek gulane pun acur langsung tempene dilebokne. Lanjut diirisne lombok gede tinggo mengke bumbane ndoke niku wau. Lah nek sampun ngoten dicampurne kalih napa niku kambil parutan kalih bawang digerus. Jangan lupa penyedap rasa kalih garam. Lah langsung diudek-udek kalih telure. Goreng telur ngeten iki resepe saka jenate Simbah riyen lur. Lah niki ndoke ditambahne terus dicaruk. Langsung digoreng mawon. Lah menu sore ini telur dadar kelapa, pecel, nugget, kering tempe pedas manis. Ki garek ngenteni buka nggih lur. Monggo lur, see you.